السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على من فيه أسوة حسنة. سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم sahib syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين تقبل الله منا ومنكم أجمعين Ja'alana Allahu wa iyyakum minal a'idina wal fa'izina wal maqbulin amma ba'du Janabal Qurama para alim para bapak kiai para ibu nyai masyayikh asatid para sesepuh bini sepuh yang dimuliakan Allah yang kita ta'zimi Bapak Wakil Bupati bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten yang berkesempatan hadir, para anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah, Bapak Camat bersama jajaran muspika, Bapak Kapolsek, berikut para anggota Bapak dan Ramil dan para anggota yang sama-sama kita hormati, Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, rekan-rekan, panitia, konco-konco santri, sahabat-sahabat banser yang kita banggakan, seluruh sponsorship pendukung acara malam hari ini, terutama saudara saya Haji Indro, Direktur RSC, Radio Swadesi Jogja atau RSJ Rumah Sakit Jiwa <tik> Haldirin Haldirat Muslimin Muslimat Ikhwatal Iman para jamaah yang saya cintai, yang saya hormati rahimakumullah Alhamdulillah atas izin Allah atas pertolongan Allah atas kasih sayang Allah malam ini kita dipertemukan dihimpun dalam forum silaturahim dan halal bihalal di bulan syawal yang secara bahasa artinya peningkatan satu tuntutan kepada kita untuk selalu melakukan peningkatan iman dan ketakwaan. Setelah satu bulan, kita menjalani tarbiyah di Madrasah Ramadan, maka syawal harus ada peningkatan ketakwaan, bukan sekedar peningkatan berat badan. Soalnya kata, Engkang Ramadan pun damel siam Boboti pun susut 5 kg Begitu Ramadan rampung melepet syawal bobote munda 15 kg Itu bukan peningkatan ketakwaan Tapi peningkatan berat badan Jangan sampai puasanya tamat Maksiatnya kumat Jangan sampai begitu lebaran ibadahnya ikut-ikut bubaran. Ampun ngantos Ramadan purun salat dalu lan witir, Ramadane rampung salat dalu lan witir dadi kentir. Jangan sampai begitu setan dilepas manusianya pada kesetanan. Sering saya sampaikan sebelum Ramadan itu adalah bulan-bulan uler. Memasuki Ramadan niku ulere wancine ngenthung. Mila medal Ramadan kedah saged berubah dados kupu. Derengipun Ramadan niku uler, simbolé kewan ingkang awon tur tukang rusak. Nyatane uler niku manggen tenpunti mawon mesti ngrusak. Manggen ten tanduran, tandurane gring. Manggen ten godhong, godhonge rencem-rencem. Manggen ten untu, untune krowak. Mulai yen ana wong hidup di tengah masyarakat kok senengane nggawe onar, tukang nggawe rusuh diarani uler. Tos pundi, ten mriki ulering nggih kathah. Nggih, para uler-uler sedaya. Kek gula penjenengan sak derenge Ramadan menika kathah awonipun, kathah zalimipun, kathah maksiatipun. Mila lajeng melebet Romadhon niki wancine ngentung. Entung, entung niku boten mangan, boten ngombe. Poso riyadhah menggela zikir mujahadah munajah lan taqarrub dateng Gusti Allah medal sangking entung Boten wujud uler melih ning sampun berubah dados kupu simbol keindahan ning nyatane tesih kathah medal ramadan Boten dados kupu malah do dadi garangan derenge ramadan niku ibarat gabah regine tesih murah langkung-langkung gawe akeh sing gabuk Dik kotor kecampuran damen kecampuran kawul jujur mawon ibadahe kula panjenengan niku kathah sing gabuk mboten mentes buktine sedekah ya gabuk umpami ngeten iki kok wonten infak kotak amal keliling Gumbangun pesantren ke penjenengan ngasta duit satu sewu seket ewu rong puluh ewu 10 ewu lima ewu rong hewu, sing diceemplungke sing pinten gabuk. yen mentes ngggih satu sewu sing nyemplung salalate ngggih oke okay, sing gabok pun boten tumak ninah boten khusyuk boten holduk langkung-langkung lari lare kaneman salat mingburu cepete ming sekedar gugur kewajibane cepet banget isak petang rokaat, sak menit bablas Allahu akbar entul-entul jenenge tuli-guli kendundut entul-entul jenenge tuli-guli kendundut gobek-gobek ngoten mawon wiridane gabuk zikirane gabuk mujahadae gabuk perjuangan sosiale gabuk kek kotor campur damen campur kawul soalnya kula penjenengan niki apa opo doyan ibadah doyan maksiat yo ya. doyan Neh mujahadah zikirin keh mantep la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah neng misuh keh faseh Istighfar nggih cetha, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim ning Gambleh nggih kulino. Ke lungguh jejer-jejer kalih tangga-tangga, wong wedok-wedok Pas petan dipepet setan. Uno anake tongka wadon dibonceng bocah lanang mesti ana sing nyeletok delegen y kae wis digondoli lanangan meneh pinggiring ngimbui ya ketoke ganti wong-wingi mega pro kok saiki fiction sing siji tambah nemen pancen bocah lecek kok dhek Pangapunten panci lambe lambe kudungan. Sake to emri pate di loke, sake kerungunai kupingi di loke. Nggak ada tongko sugeh selamatan, nyembelih sapi pitu. Wong sugeh disateku sak kepel, kepel lah, wong sapi pitu. Ngeteniku nggak di loke, sate kok njaba gosong jero mentah. Wong sugih goblok. Kayak sate cilik-cilik ya di sate sak laler-laler ini dipangan po, ya nyelilit. Lah wong jagong niku lho jagong tekan omahe sing duwe gawe ketemu apa wae ketok apa wae lak dilokke. Dhuwur meja ana roti nyuguhi tamu karo roti jamur. Nganti plastike mbawuk kaya ngene iki diuntal lak ya mendem. Ana gedang ya dilokke, gedang kempir-kempir kaya susune Mbah Jah. Gek leh ngrayangi susune Mbah Jah lho kapan? onde ya ditemok onde-onde kok atos banget diantem diantemke asu kok ya asune. Diaturi teh sik sak seruputan ya teh kok orang ngalor orang ngidul. Engko dituku soto sik ditemplok sak sendok, ya dilokke soto kok kaya <gulau> uyuh jaran. Leleh leh ngoko puyuh jaran ya kapan. Engko ketok manten niku mbok piye modele manten lak dilokke. Umpama mantene iku sing lanang bagus kaya aku. nang kaya sapa. Terus mantene sing wadon ku ayu kaya bojoku. Hm, bojoku ayu, Bu. Kok kaya wong kene. Nggak hmm, level. Ngono ku ya dilokke. Hmm, pantes banget mantene jen kaya zaman kerajaan. Aku kok no TV kaya film-film India. Kok mantene sing kakung bagus, sing wadon ku elek jembure ya dilokke, manten lanang paling picek kok matane. Ora melek apa? Wong oh, bocah bagus e ngono kok ngrabi bekakas ngono kuwi lho. Kuwi nemu rongsoan teko ndi. Pemantene sing wadon na hmm, ayu, nah sing lanang elek merongos ya dilokke. Ya kebangeten manten wadon ulung ngipi apa? Bocah wadon ayune kaya ngono kok iso dirabi garangan nanyang-nanyangen. Wong mantene lanang elek manten wadon elek ya dilokke. Wong nembe nyawang pun langsung nyebut Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Afdoluzzikr la ilaha illallah. Kuwi nganten sing lanang wis elek, sing wedok elek sisan so anake rupane piye. <laughs> ngono diundang ceramah wae ya dilok-ilokke. Diundang ceramah tekane ndhisiki kawalen ngoten nggih dilokke. Kiai nek ora payu ya ngono kuwi. Acara urung apa-apa kok wis teko. leh njaluk mangan. Paling bojone nomah ora masak kowe. Ngetekone telat ya dilokke kiaie jual mahal. Senengane gek teko telat. Seneng dadi ententenan. Ceramah suwe ya dilokke. Ceramah ngatok, no wong. Kono penak garing ngoceh kene bokong panas ikil gringingen sing sila sing delocor sing sendekel. ceramah ming sedhiluk ya dilok-ilokke, diundang temen-temen, ceramah ming kaya pitik nelek cret tinggal muleh. kek ngono antrene suwe mbayare larang. Iki critane sing dikeploke iki aku ngono. Makasih. Lho pancene niku jenenge gabah akeh kawule akeh damene. Lah mela mlebet Ramadan niku gabah dilebokke seleb, diproses

medal sangking selep sampun mboten wujud gabah meleh ning sampun berubah dados beras luweh apik luweh resik luweh putih regane yo munda. larang dados romandhen niku proses kangge nglarangke regine penjenengan. yo ra beda ngene ono M King, ono Bio Moringa, ono Bio Seven, ono Bio Activa. Iki asale yo godong kelor, alang-alang, bongso kembang, rempah, murah, neng lajeng diproses secara higienis anti bahan kimia. Nah. Yang dikonsumsi mangke wah saya sangat kangge kesehatan regine malah larang prosesnya api <silence> menengondro begitu <silence> tak sponsor <silence> ke itu Ramadan Yen ku penjenengan leres tur lurus Diingapura dening Gusti Allah sedaya dosa-dosa sing sampun kelakon. Ning Romadn niku bulan yang nasibnya melas. Kedatangannya selalu disambut dengan sepanduk Baliho di mana-mana di sepanjang jalan. Marhaban ya Ramadan, selamat datang wahai bulan suci Ramadan. Tapi kepulangannya enggak pernah diantar dan dihormat dengan sepanduk selamat jalan ya Ramadan. yen badhe ndugi ngoten nika wi sedaya produk sedaya organisasi dak sami sepanduk, marhaban ya Ramadan selamat datang wahai bulan suci Ramadan ning bareng Ramadane wis rampung mboten wonten sing nganter ngangge sepanduk, selamat jalan ya Ramadan mbok wong kene gawe ya sing gedhe ngono lho selamat jalan ya Ramadan diparingi gambar tangan tulisi dah Jadi penjenengan memperlakukan Ramadan ki ibarat tamu ngono tekone subyo subya dihormat-hormat ora karo-karoan, dikawal, dijemput banser, dikempit munggah panggung wae sik disuguhi kaya iki bareng mulai dijarke kluyur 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 lah saya nggak ingin hal itu menimpa saya malam hari ini Gehalung tekone ora disambut ning mulih digawani rena-rena. <tik> Saniki yang sampun bersih dosa-dosa sing urusan kalih Gusti Allah, dereng cekap. Sepanjang dosa-dosa yang berkaitan dengan sesama dereng bersih, mila pun lajengaken halal bi halal. Allahumma sholli ala Muhammad. <tik> ضربت عليهم أينما إلا بحبل من الله وحبل من الناس Manusia selalu diliputi kehinaan kalau dia tidak mampu menjaga hubungan baik dengan Allah melalui ibadah mahdoh ritual hablum minallah dan menjalin hubungan harmonis dengan sesama melalui ibadah muamalah sosial dalam jalur hablum minan nas saapi api, -api e ibadahmu yang Allah ning serawungmu karo sapodo podo ko Allah niku nggih sio sio solateh khusuk banget leh takbir nganti ngeses ngeses kayak macamnya fasih yang udah nation, rukuk mawon leh merkungkung sangang puluh menit, to. sujudnya nyosop erong ya, atas pitung puluh menit, kayak poso bendino leh dikir nganti lambenin jedir, budal haji gua saben tahun, berangkat umroh wis seminggu peng limo, iso ngomai Mekah kok. Neng karo dulur ora rukun, karo tonggo jotak gak gelem wawuh bua ibadai. Hmm, kita emu mikir kita Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai yang pengen berkah uripmu, okeh ganjaranmu, diridoi karo pengeranmu, kudu gelem serawung masyarakat, serawung masyarakat. Urip kumpul wong akeh niku kathah faedilae gedhe ganjarane nek pener, Neng yen boten pener, hidup bermasyarakat urip kumpul wong akeh niku nggih gedhe resikone, gedhe bahayane. Nganti akeh wong arep apik iso gagal, ora sida apik ya gara gara-garane kumpul. Wong kok kumpul kebo. Ayo to, sing rumangsa wong Derek muni wong Akeh wong arep apik iso gagal rasido apik gara-garane kumpul. Amal lho wis bener iso malah dadi salah ya gara-gara kumpul. Ana wong ibadah wis ikhlas iso buyar ikhlase entek ganjaranane ya gara-gara kumpul. Wong conto nggih, conto. Upama masjid dibangun, la ten ngajenge masjid niku wonten plakat, papan pengumuman ageng. Tulisané cetha, mohon bantuan dana, sumbangan material seikhlasnya. Lah masjid niku cedhak kalih griya jenengan. Terus meneng-meneng mboten -meneng, sanjang sinten-sinten jenengan nyumbang semen satu sak. Lah lumayan to nggih. Namung sanjang ten ketua panitia mawon. Boten sanjang sinten-sinten leh nyumbang semen satu sak ten masjid. Niku namine jenengan ibadae ikhlas lillahi. taala pancen ibadah sing apik niku ibadah sing ora diketok-ketokke wong ibadahi kaya bibit tanduran bibit tanduran sing apik niku nggih bibit tanduran sing dipendhem eh bakdo sedekah semen satu sak niku la kok terus wonten tangga mara teng daleme njenengan terus tangga wi ngomong ngene Mbak Sampan tak ngerti lo mbak, ada masjid dibangun. Sampan di sugeh duitnya okeh, mbak Sampan mau lo nyumbang. Eh, semen limang sak po, sepuluh sak lah ya wis lumayan. Oh jauh donya dohnya dikelumpok ke ngopo, wong mati ora gawa donya Duhnya tokeh ngunuh, nang sodako. pripun kira-kira penjeningan dikoteng kek ngoteng iku terus cerita yang mbak doh sodako semen satu sak, nang po meneng. meneng wong jambidan iki ikhlase ikhlas, ikhlas so. mboten ngira crita meneng soale ngerti nek cerita ganjarane entek nek meneng ganjarane tasih jenengan meneng mboten cerita namung jawab ngeten ya dik mang dongake mugo muga aku iso dadi wong lomo la kok tonggo terus nyaut lomo lomo ora usah donga nang ditokke wis didongake nek ora ngetoke ya ora iso lomo. Medhit tok diterus-teruske. Arep dadi opo awakmu? Pripun kinten-kinten mantun dikotenke lajeng crita napa meneng? Ya mbrodol Wong nek crita entek ganjaranane, nek meneng panas kupinge. Ya merucut tok. Dik, awakmu aja ngotot-ngotot. gen deleengen kae ngarep masjid ana semen tumpukan satu sak kao dae sapa kae ngon so dakohku gak percaya takoke ketua panitia aku sak jane yo menenglahwakmu ngono saiki yo brodol ek gak yo wis ganjaranku dadi urip kumpul wong ngokeh niku nek mboten hati-ati malah ngelumpuk kedo Banteri itu. urip kumpul wong kene iku nek mboten hati-hati, malah gedhekke dosa. Mangkane pirawuh Selamati urip niku nggih urip ora kumpul wong. Ya urip dhewe ora usah bojo, ora usah anak, ora usah dulur, ora usah tangga, urip ijen tengah ora-ora dadi ketua suku blekok. Meneng engko terus mati-mati dhewe. Allahumma sholli ala, ala Muhammad. Para jamaah najan urip ijen urip dhewe niku luwih slamet. Ning Gusti Allah seneng yen wonten tiyang kok saged sabar hidup bermasyarakat. Yen ana wong kok iso sabar urip serawung wong akeh, niku Gusti Allah seneng banget. Saking senenge Allah ngantos kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah au kamaqal wi kok manggut-manggut wis -manggut, ngerti artine lah kok manggut-manggut bingung ke penceramah ngantuk kok matane melorok nek urung mudeng ya aja manggut-manggut. Sing ceramah bingung. Gek penceramah ngingeti jamaah niku tujuane nggo ngukur tingkat kefahaman. Yen jamaahé sampun faham, dilanjut katerangane mboten perlu dibolan-baleni kersane materine angsal kathah. yen jamaah dereng paham perlu diulang dan diperjelas keterangane la ngertose penceramah jamaah sampun paham nopo dereng saking sikape yen maanggut-manggut oh berarti wis paham yen dereng paham biasane kan domblong la niki mau aneh wong aku sik maca arape urung tak arteke kok kono wis manggut-manggut ya tulung ya nek goblok aja macak pinter bingungke wong sing bingungke wong i wong goblok maca pinter digep pinter kok goblok dianggap goblok macae kok kaya wong pinter no tau mondok nang pesantrenrata tahu belajar nahwuara bala kok usul fikih mantek Kawa Idulfikqih mustolah hadis ning macae jubah rangkep itu sorban rong ewe pitong atos meter tasbih ageng-ageng wong boten kek ngajeng wong direnteng-renteng bingong ke uang toh kek tokoh masyarakat tapi ini ono acara-acara keagamaan ratau melu nyumbang nyungon aku yang bingong ke uang pon, awakmu iso sabar Urip kumpul wong akeh sak jam wae iku ganjaraning ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen lawase patang puluh tahun, Kula baleni, kula baleni, ya kudu dibolan baleni ngomongi wong sing kurang cerdas soal. Sabar urip kumpul wong akeh sak jam kuwi luwe apik tinimbang ibadai wong sing urip dewi lawase patang puluh tahun niku sak jam lanek rong jam wolong puluh tahun anek telong jam satu rong puluh tahun anek sedino suwengi pat likur jam akeh tahun lanek sak wulan lanek setahun lanek penjenengan sampun bertahun-tahun bahkan puluhan tahun iso sabar urip serawung lan kumpul masyarakat mm, sepiro ganjaran penjenengan alhamdulillah yang ngoteniku bapak ibu para jamaah sing diwastani umur barokah Umur barokah niku umur sing kathah ganjaranane, kathah nilai kesaenane. Ampun salah faham, umur barokah niku mboten kok umur sing panjang. Dawa. Kadang-kadang ana wong umure dawa -umur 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 dianggep barokah, urung mesti. Rata-rata wong ak pengin umure dawa, -umur -umur. nggih. Eh mbuh ra Rata-rata wong ak pengin umure dawa, -umur -umur. nggih. umpama kelakon umur dawa tenan ngono yo malah bingung nang ra mati-mati yo dunya saya suwe saya endah saya bagus nek umure dawa tua, matane eh matane ya wis kepyur kabeh ora iso nyawang keindahane dunya ana cah ayu lengi ngeti nganti kier-kire son sistem sing jeling, kaya ngene nek wis umure kedawan niku kupinge ya kok. sahuat ya wis ora kuat to ngono kok do pengin dawa umur umur barokah niku umur sing kathah kasainane najan umure pendek Umur dawa yen kesaenane mung kedhik barokah niku. Pancen sing paling sae umur dawa kesaenane kathah ning tinimbang umur dawa kesaenane kedhik aluwung umur pendek kesaenane kathah. Kula yen gambarke umur barokah niku kados dompet Dompet sing ngapik, kuwi ora kok dompet sing tuwa wow, banget. Mboten dompet sing apik niku dompet sing isine akeh duwite. Najan dompete ndek. Wong ora mesti kok kadang ana dompet niku ndek ning isine akeh duwite bek, mentek-mentek atus. Bedah metu suarane cetok ngono. Ana dompet ki dawa patang meter. Ning rono duwite nyampluki wong liwat. Wong-wong ya do sambat, "Apa, Mas? Kedawan, Mas. Ngene iki nyampluki wong. Dawa ya dawa, Mas, tapi ojo dompete. Ya liyane lho, Mas, dawake." Sing wedok ya ngremeng ya apa raimbang karo dawane kok. Dawa ning gilur-gilur. Dompet Nah, penjenengan yang pengen umure barokah, Sarate kudu gelem urip kumpul wong Harus mau hidup bermasyarakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah Allah. Oke. ceramah di surate. Ujung-ujungnya yokon ngemis. Hidup bermasyarakat urip kumpul wong okeh sing gedhe barokain iku maksude beripun para jamaah sing dimaksud iso sabar urip kumpul wong Okeh niku sabar ngapii wong apik sabar ngapii wong elek dipirengke sabar ngapii anggota masyarakat sing ngapik Sabar ngapii anggota masyarakat sing elek. Soale masyarakat niku wonge macem-macem, ana sing ngapik, ana sing elek. Lah masyarakat kini sing ngapik, karo sing elek ya jelas luwih akeh sing apik. Dadi sing dimaksud sabar kumpul wong akeh niku sabar ngapiki wong ngapik, sabar ngapiki wong elek wong apik di wong ele di api i ayo tobro nyaut ana wong api won ayo di Abi. api i wong ele ayo di Abi. api i di api i wong, ayo bales api di ele wong, ayo bales api apa raja maaf? ngapi wong apik niku gampang wong yo isa nek syukur ngapi i wong apik tapi ngapi i wong elek niku angel Nek gak wong sing asli-apik tenanan ora isa Kon ngapi i wong elek won Mula wong sing apik e asli tenanan niku isa ngapi i wong apik yo isa ngapi i wong elek uyah niku asin wong sakdonya setuju ngarani uyah niku asin soale uyah niku asin asli buktine uyah niku dia sini yo asin najan nora dia sini uyah ya tetep asin uyah ora tahu mikir botten wonten uyah kok prinsip aku nek di sini asin, asinnek gak dia sini aku yaohh ke nasin Wi uyah uyah kudungan Kadang wonten tiyang aku ki apik Mbak nek diapiki. Lah nek gak diapiki aku kok apik yo emoh. Wong ngono kuwi durung apik, cuma wis pinter ngomong. Allahumma sholli ala Muhammad. Kudu dadi wong sing apike asli. Kula mbenate matur, panjenengan kedah mangertos ibadah sing ditampi Gusti Allah niku ibadah sing apike asli nek palsu mboten ditampi Gusti Allah amal sing payu ten ngarsane Gusti Allah niku yo amal sing apike asli nek palsu nang ngarsane Allah ora payu ten dunya mawon nggih ngoten kok barang dunya ki rata-rata sing payu nggih sing asli nggih napa dijawab gini apa nge KTP sing payu yo ya KTP sing asli, asli ijazah sing payu yo ya ijazah sing asli. asli kiai sing ceramai payu yo ya kiai Nek palsu kadang-kadang payu neng ora suwe sewulan rong wulan ya hilang dari peredaran jamu mawon sing payu ya jamu sing Asli koyo ngene iki. Lho ngene iki sing ora asli kok konangan mesti ditarik dari peredaran. Baleni, baleni. KTP sing payu ya KTP asli. Sing banter tocah. cah. Ijazah sing payu ya ijazah Duit sing payu ya duit Jamu sing payu ya jamu Mm, najan kadang-kadang wonten sing asli niku ora payu, malah payu sing palsu kaya untu. Untu niku aneh, sing asli lho malah ora payu kok. Sing payu untu palsu. Ana <tuh>, wong untune bogang. Maro dokter gigi njaluk ditempel. Pak dokter untu kula mang tambal. Karo doktere didawuhi, "Ya tak tambale untu asli ya." Kaget wongi pak dokter kok nggak ada iyo tonggoku wingi mati untune protol urung tak pasang urung tak balik, kela saya tak pasangin anggonmu mo <tuh> nggolang ono laku lo sampean iso api iso elek ni kuku mantung ala inna fil jasa temu ida solhat hotsol hotsa ilu jasa tokol ida fajadat fajadat fajat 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 Ya ngapunten kula waca cepet soale najan kula waca arang-arang sampeyan ya ora mudeng. Dadi wong niku apik elek gumantung atine. Yen atine apik ya dadi wong apik, yen atine elek ya dadi wong Ceng Jeng banter, yen atine apik mesti dadi wong apik. Yen atine elek mesti dadi wong apik. Yen atine apik sak pola tingkae apik. Yen atine elek sak pola tingkae Yen atine apik ngomong sak ngomong. Yen atine elek ngomong sak ngomong. Wong niku kaya botol, Bapak Ibu. Nah, botol niku bahasa Inggrisnya e the, the gendul. Botol niku yen jero kok isine minyak wangi, sak wayah, -wayah bocor drabas mesti mambu wangi mergo jero isine minyak wangi ning botol kok jero isine batang batange guyu sak wayah-wayah bocor ndrabas mesti mambu basin mergo jero isine wangi heeh wong niku yen atine apik ngomong ala niku jane isa ning ora kuwowo ora mentola e mboh ra digatekke kok wonng iya natine apik ngomong elki janjane yo isa wae ning ora tego arep ngucapke wonng atine apik ngarani wong ireng nang ireng nga ku ya isa ning oramentla aku ireng mah soaba sing ngomong nek kuninge ora deh tapi saman kuwi manis Padahal ireng karo manis si keire ya padha? tapi rasane beda. Lah ati elek ngarani wong ireng nang ireng ngono kuwi kurang marem. Aku ireng to Mas, gak ireng tok dek, ya gosong. <laughs> Irenge kaya kancamu kuwi ireng, isih ana jelaret-jelarete. Awakmu iki meges balung-balunge. Wong iku nek atine apik ngarani wong pesek nang pesek nu jane iso tapi gak mentolo arep ngucapno. Aku pesek to Mbak, sing ngomong sopo. Nek mbang ire ora, tapi sampean kuwi sedep. Ngono. Endhapune hmm, ini, ini elek ngarani wong pesek nang pesek ngono kuwi kurang lega. Aku pesek to, Mbak? Ora pesek tok, dek, ya ambles kok. So. Pesek isih ana metuntunge. Lah irungmuirota modele kok. So. Wong hati apik ngarani wong lemu nang lemu ngono ya iso, tapi ora tega. dek, aku jerene wong-wong kok lemu to, Dik. Sopo sih ngomong? Saman ki montok, Mbak. Padahal ya bunder ser. Ora ana gret-gertane belas. Lah nek atine elek ngarani wong lemu kok lemu kurang marem. Aku lemu to, Dek? Ha, gajah abah, Mbak. Mulane wong niku nek atine elek ora iso urip kumpul karo masyarakat. Wong niku yen atine elek angel urip kumpul karo wong akeh. Tapi nek atine gampang diterima masyarakat. Urip no ndi wae, urip karo sapa wae gampang diterima. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong yen atine apik niku nggih, nyawang apa wae ya dinilai apik. Nyawang sopo wae ya dibiji apik mergo pancen atine apik. Lah wong niku yen atine elek, nyawang apa wae dinilai elek. Nyawang sopo wae dibiji elek mergo pancen atine elek. Bapak Ibu sama sampean rungokno. Wong niku nek atine apik Nyawang wong sugih ya dibiji apik, nyawang wong melarat ya dibiji apik. Mas, etane omahmu kok sugeh? Mas. Sugih, Dik. Wong pancen wiridane kenceng nyambut gaweane akas, ya pas dadi wong sugeh. Lah kulone omahmu kok melarat, Mas? Melarat, dek. Pancen diuji karo Gusti Allah. Coba Cobane gedhe banget, ne entek. Kuwi ngono wong istimewa. Tapi nek wong atine elek ora iso kan ngono kuwi. Mas, etane omahmu kok sugih banget, Mas. Sugih, Dik. Wong ora beres kok. <laughs> sabane gunung kemukus. aku gelem ngono ya sugih kawit biyen. Sakingane aku emoh ngono kuwi aku ki wong apikan. Lah kulane omahmu kok melarat, Mas? Melarat pancen wong kualat. Ben dirasakke wong kualat yo ngono kuwi. Lah awakmu melarat e berarti awakmu lak kualat ya, ya, ya beda. Nek aku ngeneke iki ya coba. Wong niku ya natine apik. Ana wong lanang bojone ayu ya dipiji apik, ana wong lanang bojone elek ya biji apik. Mas, kae lho bojone kok ayu banget. Pancen wonge pinter ya dihadiahi bojo ayu, ayu ampek Gusti Allah. Wong pinter yang ngono kuwi oleh bojo ayu. Mas, kae bojone kok ka elek banget, Mas. Pancen wong sabar, dilatih kesabarane karo gusi Allah. Dadi iso telaten ngramuti ingon model ngono kuwe. Tapi nek atine elek ora iso kono-ngono kuwi, Mas. Kae bojone kok ayu banget. Ayu, Dik, wong dukun. Aduh, dukune kendel ya Ayu. Engko entek kuat dukun ya mencelat sing wedok. Mas, kae bojone kok elek, pancen goblok. Bocah goblok yang ngono kuwi le bocah elek-elek ngono kuwi. Wong pancen ngono. Atine apik niku mbok tengah wengi lho krungu tanggane jedeng kraja-kraja kraja. Pikirane yo apik, subhanallah wis wudu arep tahajud. Aku kapan iso tiru ngono kuwi. Tapi ini ati elek yo orang ngono, krungu tanggo kraja-kraja tak titeni yo. Kapan sing lanang nomah yo kramas terus Lah kumpul karo masyarakat, masyarakat wi macem-macem, maka harus mengedepankan tasamoh toleransi, saling menghargai terutama dalam urusan perbedaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ojo seneng moyok moyok, iyo seneng ngilok ngilok ke. Apa mana Jogja ini, masyarakatnya kan beraneka ragam toh. Laku kudu saling menghargai. Langkung-langkung sing padha Islame. Nek kadang ming beda organisasine terus gak rukun, ora wesan. Islam iki luas. Amalan sing disuguhke Gusti Allah niku turah-turah. Gare sampean milih sing ndi? Ajaran agama Islam ki kok umpama prasmanan ngon hidangane beraneka ragam gari sampeyan doyan hidangan sing model piyei dadi Islam nih cara prasmanan ngon hidangan sing disuguhke iniku macem-macem renorna -reno. gari sampeyan doyan hidangan sing model piye jumuen halo? yang dulur Muhammadiyah ini doyan hidangan sing model ngono kae yang dulur-dulur NU -dulur NO doyan hidangan sing model ngene iki yang sedulur organisasi liyane doyan hidangan sing model macem ngoten nika ya ben dirasake dhewe-dhewe -dew. panjenengan yen doyane hidangan model ngono kuwi ya badoken kowe ora usah ngerayah badokane wong liya Ya sepurane omongan kula kasar, yang pengen alus nggih ngaturi kiai bongso alus mawon. Lu saling menghargai. Ngono lho, ana tata kramane. Kuwi dimaksud lana amaluna walakum amalukum. Manfaat bagi kami amal kami, manfaat bagi kalian amal kalian. Ora usah dopoyok-poyokan, mengbedot kelangenan wae kok lek penjenengan doyan hidangan sing model ngene iki ora usah moyoi sedulur penjenengan sing doyanane hidangan model ngono kae engko ben sing doyan hidangan model ngono kae ya ora moyoki sing doyan hidangan model ngene iki paham ora usah nganggo gegeran kok beda agama karo sampean ora usah digegeri apa maneh mbok perangi Wong sing beda agama karo sampeyan kae sing nguripi ya Gusti Allah. Allah sing ngingoni ya Gusti Banteri to bro nek jawab. Wong-wong sing do beda agama karo panjenengan kae sing nguripi ya Gusti Allah. Sing ngingoni ya Gusti Allah. <tuh> kue ora melok urun kok ya kakean cangkem. Yo kakean cangkem kuwi sik apik wong kakean caca Apa maneh kok gara-gara beto terus do perang nganti paten-patenan ngono kae ora perlu. Kula niku angen-angen mikir nyapa to kok nganggo do paten-patenan barang wong ora usah dipateni wae engko akhire yo. Yuk... Lho yo tenan. Lah kok nganggo paten-patenan. Ngonoku sing marake negarane ora aman. Lah nek negarane ora aman panjenengan ibadah ra yo ora aman to. Lho niki ya darurat teroris. Pripun? Wong Mapolda wae diteror. Padahal polisi lho kuwi sing diterror. Mulane saiki polisi iki ora turu kantor. Wani turu gerdu kok. Lho kaya kae sebagian negara Arab sing mayoritas penduduknya beragama Islam doke seroh ono mergo kurang menghargai perbedaan gek perang terus kondisinya orang aman mang bayangke sampean misale kok pas wayah kelon terus pinggirmu ono bom lho apa langsung arep melayu karo kontal kantul ngono lagi sing mbok jelas kontal kantule kuwi to Kek ngene penak penak ngaji terus merana bom nyasar ra ya bingung. nek kaya ngene iki kan kepenak to, ngaji iso anteng, iso tenang, Sedaya saged nderek mirengke. Lho, lha umpama kok kondisine ora aman, enak-enak ngaji terus ana bom nyasar, dor. Lah ngono kuwi. Lho yen bom tenanan ora ming kaget. Ngono lho. Lha wong beda agama niku Islam ya duwe aturan lakum dinukum waliyadin. Ya wis do ngerti ngono kok ya. Ora perlu dipateni wong suwe-suwe engko -suwe ya. Mangkane ceramah kaya ngene iki ora perlu suwe-suwe. Lho, -suwe. no. wong jan-jane ora usah nganggo diceramahi iki ya wis do krasa dhewe-dhewe kok wong Ora usah nganggo diceramai, ora usah nganggo dituturi wong ya wis do metu kesadarane dhewe-dhewe. Nyatane sing asale enome ya kuat rasa gagah bareng tua ya terus apes. Niku ra ya wis ceramah langsung teko Gusti Allah to, pitutur luhur langsung teko Gusti Allah. Lho Ora usah nganggo dicenamai iki ya wis do ya wis sadar. Nyatane rambut sing asale ireng ya terus malih. <tuh> Lha kuwi kaya ceramah toko Allah langsung to kuwi. pitutur langsung saka Gusti Allah. Rambutmu kuwi asale ireng malih. jengsunan kali Sunan gawe tembang judule Turi-turi. Oh, bapak-bapak ini banyak yang sudah meninggalkan dunia hitam. Maksudnya rambutnya sing lu harus ditinggal ke. Mulai di KI wejangan turi turi. Jajal ayo diunek Niki Kasun mohon dengan hormat Kiai waktu untuk infak kotak keliling. Niki kula mengmoco -meng mawon Lah sakniki kalih nembangke niku kanca-kanca monggo keliling. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng sampean nggih nderek Kok ra patek nggih to modele. Lah sedoyo nderek kersane kompak rame semangat. Lah sing mboten saged pokoke mangap-mangap. Yo ben pantes ngono lho Bu, ubah, obah lambene kok arep ndomblong minimal yo. Allahumma sholli ala Muhammad Monggo turi <tuhili> pote turi pote ditandur ning kebon aru ana cleret Mbok kira kembang apa turi <tuhili> pote, tuhili pote, tuhili pote Ayo panitia monggo. Ditandur ana <coughs> <ono> cleret <coughs> beira kembangé apa beira kembangé bekira kembangé selawat صلاة الله سلام الله على ياسين، بالله صلاة الله. صلاة الله سلام الله على ياسين. Bila ala ya habibillah <tuh> ala kali kulon kali entan kali kulon kali tengah-tengah saiki ngaji Hayu nderek poro i, -i, -i. Eten kali kulon kali etan kali kulon kali tengah-tengah saiki ngaji hayu manut Hayo manut para kiayai Hayo manut selawat kiayai sarang salatullah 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 Ala yasin habibillah habibillah صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله، على ياسين حبيب الله، على ياسين لا، فني Tandurane tanduran kembang kembang kenongo ing jero wow. Eh hey, mbok samane ra semangat blas yo wow. Tanduran tanduran kembang kembang kenongo ing jero Allah wow. Tumpa kereta wow. roda papat rupa So Tandurane tanduran kembang kenanga ing jero Tumpaane kereta Rudha papat rupa menungssa Rudha papat rupa menungssa, Ruh papat rupa manungsa salatullah salamu ala ta harasunilla salatullah salamu ala ya habibillah salatullah alaqaha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala muhammad ini no. tembang ini bukan sekedar tembang tapi punya nilai filosofi yang tinggi. Ken kula panjenengan urip niki iso teges. Halo. Panjen wong urip niku dikongkon teges. Urip yang teges mesti dadine mentas. Ning yen uripmu kok ora teges, awakmu mesti engko dadi tegesan. Lha, wi artine ngene, ringkes-ringkes wae gek waktune wis mepet turi-turi wi teko tembung mituturi gek mituturi dateng kula penjenengan aweh nasehat aweh pitutur dateng kula penjenengan lah kok putih pitutur sing piye kuwi kae le le ana tanggamu sing kapundhut sedulurmu sing mati kae sampean kok gelem ngelayat purun takziah mangke atine sampean mesti kedodok nampa pitutur kotor, sing mati kae dibungkus kain warnane putih, mulo turi-turi putih. Lah pituture piye? Wong niku yang ngelayat sedulure sing mati kae engko atine mesti rak ngomong ngene. Hoi. Saiki dulurmu sing mati, njur terus giliranmu kapan? Nek aku kan sek suwe. Jadi pituture ngono kuwi saiki tanggamu sedulurmu sing mati terus giliranmu kapan mulo kaen sing kanggo bungkus wong mati kuwi diarani kaen kafan wi ngelingke matimu kafan mulo turi turi termasuk rambutmu sing ireng malih dadi Putih nek wis ngongi alamatik te, terus arep ditandur. ning kebon Agung lah kebon kok Agung Wi sing dimaksud yo kuburan soale sing diceblok non negonogi ora kok winih pari ora kok bibit jagung ning sing diceblok nona kono kuwi batangmu? Lho yen ningali jasate uang diceblok nih no. Kuburan kuwi mesti rak yo eling, mesti rak yo sadar. Eh, jebul urip nang donya iki ora suwe kok. Oh. Mung sedelok banget direwangi wangi mlaku riwari wariwi tandang gawe sabendina nyatane saiki ya wis nyelot do tuwa. Nggih mboten? Sedelok banget. Biyen ngeten niki sik se wonten sedulur penjenengan sing bareng-bareng penjenengan derek syawalan ning sak niki wis ora nderek. Wow. Lah mula urip sing sedelok kuwi karo Jeng Sunan Kalijaga ditembungke ana cleret. Niku lak gambaran kehidupan dunia yang hanya sekejap celeret, secepat kilat. Celeret! ngono kuwi to kilat kuwi. Apa cara kene kilat iki suarane cleret. ku cek, cek, cek apa kilat lembeng Nyatane urip ya mung cleret tok Wong nembe mawon dina Sabtu sakniki ya wis Sabtu melih Hoi Malam Ahad iki rasane lak sik kaya Cirit wingi iki sakniki wis malam Ahad melih cleret ora suwe Mula wong wadon-wadon kuwi enom ya semane yo, Masya Allah mincut ke uang. Mak makceleleret bareng tua mengengeh ya Masya Allah medeni wong padha wae sing kakung bapak-bapak niku nalika tesem ngh gagah prakoong ngh mak makceleleret mboten suwe nyela tu won ngh tengonne doingkeh malih hapes ka Wo karepe ana ning tenaga wis ora Ketok cahayu ya ming ana sapa koyo chien blonger-blonger ngono. Cleret, bapak-bapak Kulong, -bapak, kula ngoten. Nalika sih enom nggih kuat gagah ning bareng tua, kadang ming trimo nggo wahe nge untu iso merotoli dhewe-dhewe. Cleret. suwe nek wis celet terus tiba semangat to bro Bro nek wis celet terus tiba nyemplung ten di nyemplung ten liang lahat nyemplung no alam Barza genek wis diceemplung kekono no dipendem diuruki, terus diencepi patok cara ke patok eraak kalih tonggeh Lah patok nek siji kuwi jenenge tenger, nek patok kalih ngono kuwi jenenge tenger. Tenger. Lah no alam kubur, no alam barzakh isine mung wong tenger-tenger. Sing digawa apa tho? Sing ngancani sapa Mesti Mesthi tenger Ya yen ora percaya mangkato. Engko ning kono kuwi mesti Dok, tenger-tenger. Sing digawa apa? donya sing lemmbok golek ra karwan polahmu nganti nyungsang niba golum riwa mondar moncat mora mobat kalang wes yo ora ana sing mbuk gawa kok Le wis nokono wi tenger-tenger gawanmu apa sing mbok gawa apa? Donya sing ra karoan polahe lehmu golek iwi ora ana sing mbok gawa nyatane sak sugih-sugihe wong bandha donya mati ora ana sing digawa. Bakal helm kuwi akeh banget, Neng mati ora ana sing heleman. Tenger-tenger <tuh> meneh sing ngancani sapa, Bu? Bu. Lho anak sing mbok gembol sang ngulan punjul kuwi ya ora ana sing gelem ngancani sampean. Bahkan suamimu yang sering ngeloni dirimu itu ya ora gelem kok ngancani sampean. Nggih napa Mula ngaji ngene iki sing cerdas. Panjenengan disuduhke. Iki sing kena mbok nggo sing model ngene iki ngene iki ngene iki panjenengan disuduhke sing cerdas. Sing jelas sedoyo sing ten mriki badhe lunga mriko, yeah. saiki mikir gawanmu, mikir sangumu. Sampeyan kok lungone adoh ten Amerika, nggawa dhuwit rupiah sak pirang-pirang niku ten mriko mboten payu. Pengen isa tuku-tuku dhuwitmu rupiah iku dumbuke ijolke dolar mergo sing kepayon ten mriko niku dolar Ayo eh, mundak cedhak nek lu lungamu no Mekah no Madinah kula dongake sedaya sing rawuh niki saged tindak Mekah Madinah eh, tapi ya sing nyemplungi kotake kuwi Ge, okay, mangke umroh bareng gulo, daftar ke ten swadesi ten kaji indro. <laughs> Allah masya Allah Muhammad. Hey. Lo gulo dongake sedoyo sakit tindak Mekah Medina. Hey. Lah kue nek lu ngorono kaya kok nggak duit rupiah oke. Okay? Oh, buat gua tuku tuku yo ya, raken no, ben kenong gua tuku kepayon no kono rupiahmu kudu diijol ke. Okay? Real, orang temeriko sing kepayon real. Ayo, mundak tak cedak meleh. Lek lu ngomu no Jepang, Rupiahmu kutumbo ijol ke? Yen! Yeah. Yeah. Nah, Hayo mu ndak cedhak melih nek lu ngomu no Malaysia kono, Rupiahmu kutumbo ijol ke? Ringgit! Hayo mu ndak cedak meleh, Lek kono wi kuburan? Wicedak wi cedak wi gullu adin garib! barang si ngarep toko, Wi cedak. Lek lu ngomu nyang kuburan, Rupiahmu kutumbo ijol ke? jaria sing kepayon ana no kono kuwi jaria lah carane piye eh yo sebagian dhuwitmu culke kono lho cemplungke ana no kotak sing do kliling kuwi bu wong aku ngotot ngene sampean yo ora semangat to bu mulo Ali-ali barang kuwi ora perlu okeh-okeh to, Bu. Aja kok dirici 10 mbok nggone kabeh. Kowe apa arep ngenteni tesis Ya cukup sing tengen siji, sing kiwa siji ngono wae lho, Bu. Liyane kuwi nang diploroti kono. Dilong cemplungke. Ah, uh, kardus sing keliling kuwi engko kanggo mbangun masjid, nggo nyumbang pesantren. Eh mboh rada digatekke kok. Kaya. kaya kalung borong kuwi sing penting rak ya ana sing ngumeti gulumu ngono wae to Bu. Nggo tambah pengin nggo duwe duwenan. Karena itu hanya hiasan tubuh luarmu. Aja kok rantene kapal mbok umetke gulumu. Nganti mlaku wis sungkuk-sungkuk kabotan. Kek wong wadon yang kalonge gedhe mesti kudu ndingkluk wae ora ono apa-apa. ke wis nganggo kudung ya kalunge digekek njoba. Gelo-gelo gandul. Yen kalunge non jero kudung ya wayah semririt angin kaya ngene ya dibuka Mbak kok sumuk Mbak ya gandul ngono kowe. Dilanjut mboten niki? Nah, Hayu. Ha termasuk gelang bareng ngono ku jenenge nggo tamba pengin wong hiasan. Monggo ning ora perlu oke-oke. Oh joko gelangan mulai ugel-ugel tekan kelek neng tangan kiwa tengen. Wei ki uang apa jaran kepang. Ya gara-gara penampilanmu sing berlebihan ngunungi lo marake diancam rampok dikiting karo copet. Cobi penampilanmu sederhana. Apa yono rampok sing ngancam. Apa yono copet sing ngiting. Mula gelang yo si jiwa, liane plorot gono cemplung ke, gono madrasah, gono masjid, gono nyantuni yatim, barang ayo bu, gelang si jiwa eh syukur sampean kok betah cukup nganggo gelang karet wi malah praktis nggak sawaya wayah rambutmu mau sak masik kan kena nggo tali to nggak sawaya wayah bojomu nesu kan kena nggak jedet raine Hei, lenek wis tiba nyemplung rono kui ono pitakon mbok kiro, kembange niki rak bentuk pertanyaan berarti nek wis masuk alam barzah sampean akan menghadapi pertanyaan dari petugas Allah namine malaikat mungkar nakir niku panitia tes masuk alam kubur Ternyata sing ditakokke kembange apa? Kembang niku simbol wewangian. Dhas pitakon kubur niku seputar wewangianmu ketika hidup di dunia. Sepiro to wangine salatmu? Sepiro to wangine sedekahmu? Kuwi sing ke no kardus kuwi pira? Sepiro to wangine amal sosialmu, perjuanganmu, pelayananmu ning masyarakat, sepiro wangine. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepiro wangine ngajimu, sepiro wangine maca Quranmu. Ngono, mulo pitakone kembang e apa? Wis. Lah kembang niku cara jawine sekar. Mulo tiyang Jawi ngarani ziarah kubur niku nyek nyekar. Lah sekar kuwi wangi. Panjenengan yen ziarah kubur ngoten niku kudu saged metik wewangiane luwih-luwih sing panjenengan ziarahi para aulia, para ulama kudu iso metik wewangiane para aulia dan para ulama niku kanggo apa? Manterapke dalam kehidupan. Halo. Wong do ngingeti kardus aku ora digatekke. Kaji Indra lumayan koclek kok ya. Gak mau randang disiapke panitiane, gak wayah solawatan gendah, ini gak wayah nerangke materi malah doang nggak take aku nggak take kotakmu kerdusmu. Ui. Halo, dilanjut betul. Lo sekar itu satu akar kata dengan syukur sukara. penjenengan leh ziarah kubur nyekar ngungi terus nompa nompa pepeling nompa pitutur ngelingi apik wong kok atimu muncul rasa syukur Yinefis muncul rasa syukur seneng karo gosi Allah gak ngelingi dibimbing karo gosi Allah terus ngelingi dituntun karo Rasulullah e kok atimu terus mabuk kepayang dalam ibadah Baik mahdhah maupun ibadah-ibadah sosial jenenge sukaro, mabuk cinta Ilahiyah. Iki kejeron ki ora ngerti wae dijak ngomong ngene iki kok. Lah saiki ngene. Karo Iya. Iya. Lah karo ngenteni mriki kuburane pundi to? Arae mawon. Oh mriko to. Nggih sedaya yes, mawon kula suwun sabar. Soale mrikone kan gentian. Lah karo ngentosi giliran, dene Pak Wabu pingin tindak riyen nggih monggo monggo mawon nderekke. Nah, kalih ngentosi giliran, saiki urip ki ayo acarane sing pepek ngono lho. Nggo ngaji-ngajise. ibadah-ibadah sedina sugiempat likur jam nih ora ana sing suwog komplit acarane tur bernilai ibadah ora usah neko-neko kados biasane sama dia wa lobu kados biasanedahlu diupayake salat walau ra ini salat sunah, rong rakaat tambahi salat witir lagu kar, karo ngenteni salat subuh berjamaah ng Gun Quran Gowiridan. Engkau rasul lah terus ke adzan subuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luwes manjeng subuh. Gek nang cekat ceket wudhu. Pakaian rapi persiapan. Mangkat nyang masjid. Nyang musolan. Dere jamaah salat subuh. Mangkat rampun saat dikiri saat donggani. Nah ibu-ibu ya. Olah-olah. Ya isah-isah. Ya umbah-umbah. Ya. Kiam ambune apa ya <silence> Kok kaya <yang> mambu terasi? <SILENCIO> <SILENCIO> ya tandang gawe niku lho Bu, adat pakulinane. Yo ya, isah isah yo, ya. olah-olah yo, ya. umbah-umbah yo, ya. korah-korah yo, ya. resik resek omah yo. Ya. ngomong bocah-bocah sing bapake ya tindak sawah ya tindak kantor ya. Engko menjelang jam 11 kurang lebih menjelang zuhur ngoten nika, ndak kondur terus adus bareng rapopo sak bojone. Pokoke putune aja digawa. Ngemundak girap-girap. Rampung ngoten dahar siang. Terus koi lulah sak antawis mboten dangu kene rak sampean krungu adzan zuhur.

Lho jamaah asar rampung ngoten ibu-ibu kok iki sayure meh mambu dinget. Emane mani itu prinsip ekonomi kok. Gek segone telas nggih bapakke dilewetke, ngeliwet mateng sambelke ngono karo goreng-goreng iwak ambune ya kaya ngene iki. Ya engko diluk ngoten tekan Adzan Maghrib, mang nderek salat jemaah Maghrib. Genah to, rampung ngoten wiridan terus sing seneng yasinan, tahlilan, monggo ngkono rapat. Ngkono, Kono rapat, ngono. Apa kono? Ya tekan adzan Isak, rampung salat jamaah Isak niku ning berita sekedap ten TV monggo sae mboten napa-napa gek mari ngoten niku terus lempit-lempit kelambine mau nunggoni anake sinau terus nuntun anake belajar ngaji niku rampun ngoten sing sepuh nggih ngeloni putune terus bar niku terus ngeloni anake bar niku terus kok ngeloni bapake eh. dondom kelambini, ana sing suwe, ana sing bedah eman wong se apik nggih didondomi. Lah nek rampung dondom terus Ki kok ngeloni bapake terus to. Zikir muhasabah. Kik ngaji kok mikir kelon wae Zikir muhasabah niku angen-angen, umurku iki sepira to? Uripku nang donya sepira lawase? Apikku entuk sepira, elekku nglumpuk sepira? Lho ngono. Mripat iki lho akeh okay, ndi nggo maca Quran karo nggo nginceng wong ngados. perlu mbok zikiri, mbok angen-angen kupingmu akeh okay, ndi nggo mirengke nasihat-nasihat agama karo nggo mirengke uh, koplok. Wasih Tangan yang ngono, kek nggih nggo tulung wong, nggo sedekah karo nggo naboi bokong semok. Kuwi. Termasuk cangkemu, kuwi. Oke endi nggo zikir, selawat, istighfar. Nasihati kebagusan karo nggo ngambleh. Sik ilmumu okeh okay, endi nggo mlangkah yang salat jamaah, yang majelis taklim, yang kebagusan karo nggo mendhat-mendhut joget kuwi. Kuwi zikir muhasabah, ndonga. Lah nek terus keloneh. Allahumma shalli ala Muhammad. Loke angen-angen ngono ku kula sampean niku mesti dadi wong apik. Digembleng sak wulan Ramadan kok ya lho. Lah wis setengah 17 niku. Nek nah, no desane dhewe masih 15 menit. No desane wong liya ra digegeri. Kaji Indra, tapi salut Kaji Indra jemaahnya luar biasa subhanallah. Nggih. Iki bani kemenye. Ning iki jama'ahe Anwar Zahid, ora jama'ahe Kaji Indra. Eh, <laughs> ora trimo ngono po. Lho, gek wong niku digembleng sawulan Ramadan, gek ken poso niku ken ngrasake sangsorane dadi wong ora duwe. Akhirnya muncul sifatmu jenenge tawadhu. Kudune ngono, rendah hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Ngolane ngene lho. Manungsa iki ya. Mbakna kaya <silence> anak putune Nabi Adam. Lha kuwi kabeh bahane teko tanah. Manusia bahan bakunya diciptakan dari tanah itu filosofine tanah ini rendah ini nongisor gimana ayo mbak tanah gunung kayaknya non duur si yang mbak unggahi tetep nongisor sikilmu to. ayo mbak tak jahit lambemu manusia diciptakan dari tanah tanah itu tempatnya di bawah rendah agar manusia itu punya karakter seperti tanah rendah hati beda karo iblis nah iblis setan bahannya itu kok geni terbuat dari api yang selalu berkobar-kobar naiknya ke atas karena kepengen duur terus kepengen duur terus wih iblis mula lo iki ilmu iki gak sampean yang turunannya Nabi Adam, yukudu tiru Nabi Adam, Nabi Adam ini kuwangi jelas, waduk rendah hati, beda karo malaikat, yang malaikat seneng mamer ke tasbay, wa nahnu nusabbihu bihamdika, wa nukaddi sulak, ini gusti Allah, dawi, wa ilqana rabbung kanil manan, inkanti inni ja'ilul fil ardi khalifah ketika Allah dawuh ten kene para malaikat ingsun arep gawe makhluk anyar jenenge manungsa tak delek nyang bumi tak serai ngaturunjo nya tak dadike khalifah eh malaikat sami protes قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء Ya Allah Gusti nyapo damel makhluk anyar jenenge menungso delek nang bumi niku mangke namung damel kerusaan, mawon suka pertumpahan darah cekap kami mawon para malaikat wa nusabbihu bihamdika wa nukadu kami para malaikat selalu mentasbihkan engkau memahasucikan engkau rumongso bersih hati rumongso suci hati Mulai didukani karo Gusti Allah qala <tik> inni a'lamu ma la ta'lamun <tik> Allah dawuhi malaikat ingsun ki luweh ngerti apa wae sing sliramu kabeh orang ngerti meneng nek Jadi malaikat itu merasa tinggi hati, merasa eh merasa bersih hati, merasa suci hati. Lah iblis malah nemen. Iblis wis sombong, tinggi hati. Wong oh, diperintah sujud hormat tunduk yang Nabi Adam kok malah kholak edani minar wa tahu mintin kau ciptakan aku dari api Adam kau ciptakan dari tanah api lebih baik daripada tanah masa aku suruh tunduk sama Adam gak mau dong tak tambahi dong ben mantep rumong so luwe api rumong so luwe dua pangkate luwe tua umure luwe alim jadi mulanya mau tunduk tinggi hati makanya dilaknati karo gusti Allah lan Nabi Adam ra jelas rendah hati ngakoni salah e buktine leh ngrupa-ngrupa nang Allah diungkapne ten Quran biasa pujian pujiane kaya diwaca bareng Rabbana dzalamna anfusana nikah. Sdayo nderek muni sing ora iso pokoke. Rabbana Rabbana ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن minal khosirin ya Allah Gusti kula ngani nyoya ten awak kula piambak kula kathah zalime kathah lepate kathah khilafe kathah salahe lamun panjenengan Boten paring pangapura dateng kawula nasib kula lajeng kula nderek sinten Gusti kula rak dutus ingkang ingkang cilaka akhirat lo ngakoni salahe tawadhu rendah hati maka menarik hati sehingga banyak yang jatuh hati ayo tobu kari ngomong hati kok abot banget jadi orang itu jangan merasa suci hati. jangan merasa bersih hati. apalagi tinggi hati. itu bikin sakit hati. tapi jadilah orang yang rendah hati. maka akan menarik hati. sehingga banyak orang yang jatuh ngerangkai hmm, kata ini kira gampang mulanya yo larang meneh jadi orang itu jangan merasa suci Zaini. jangan merasa bersih Zaini. apalagi tinggi Zaini. itu bikin sakit Zaini. tapi jadilah orang yang rendah Zaini. pasti menarik Zaini. sehingga banyak yang jatuh nah, contohnya iki sampun Wes setengah 11 kok ora oleh rampung ya karepe dhewe gek tesih wonten jadwal melih. Nyen pangapunten kalau rada lambat kalau wau gek tengene secang munggah nenggene Gunung Sumbing ngono lho. Kala acara niku jam 2 siang, tapi karena suwannalloh mulai saking dalem niku macet, kendaraan rame banget jam 5 sore nembe ndugi lokasi ngono. Lho ngoten niku antike jamaah ya bubar. Ya acarane niku jam siji habis zuhur. jam 5 sore nembe ndugi. jam jamaah ngentosi mulai jam rolas, Demi cintanya padaku. Gek pangapunten banget, jam 6 niku wau nembe rampung leh ngaji, langsung meluncur mriki. lumayan rapet malam Ahad, terus nyuwun pangapunten atas keterlambatane. Saking mriki tesih tes wonten jadwal melih, terus nggih mangan, ndra, iki Jadi ya, ingin ini ya demi dirimu, demi jamaah-jamaah yang saya cintai. Alhamdulillah, oke. Okay. so, seneng ketemu ini ini ya bunga banget, arep pisah ya rontok susah. Neng kita ngedengar datang Allah, insya Allah dipun panggihatan wonten kesempatan engkang lintu lan langkung berkah. Al-Fatihah. Alhamdulillahihminashayyubanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا رب في لي وليا وليا آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم رضى الله تبارك وتعالى كل صحابه رسول الله اجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم اجعلنا من العائدين الفائزين السالمين الغانمين الامنين المقبولين اللهم لك الحمد ومنك الخرج واليك المشتكى وانت المستعان واليك التكلان وعليك البلو ولا حول ولا قوة الا بك اللهم انا نسالك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله اللهم ثبت ايماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب, عذاب, عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين سجد الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولن ينبغي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته